kerja niku ibadah. Lah nek rezeki niku jatah. Iki perlu tak jelaske soalnya akeh sing salah paham. Kerja iku ibadah, rezeki iku napa? Jatah. Jadi rezeki yo ora ditentukan oleh kerja, aja salah. Dikira nek kerja keras, kerjane sregep, mempeng, getu, rezekine akeh dadi wong sugih. Lah nek kerjane wegah, males, aras-arasen, mesti dadi wong melarat, rezekine siti, salah. Sugih melarat ora mergo kerja. Sugih melarat niku pawaan. Wong nek pawaan sugih ya tetep sugih, nek pawaan melarat ya tetep pawaan sugih, najan nek kerja santuy. Santai ku mbiyen saiki santuy kok. Duwe toko siji tok lho ditelateni. Ya sugih, iso bangun omah, iso tuku tanah, iso tuku mobil, iso lunga kaji. Pancen pawaan sugih.